Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati tuan rumah Ron Jainan Arifin, keluarga, seluruh masyarakat desa mriki, para kiai, khususipun pengamal Riful Khofilin, pecinta dan kegunaan pada sedaya derek Kusmi, santri Kusmi. Nyuwun sewu kala wau dalu di acarane puniki dadi wonten ing Kabupaten Jepara dari tengah langsung video antar pukul 10 ini kalau acara wonten ing Kota Kediri ngantos dhuwur lajeng supados langkung gaya kula langsung potong rambut bar acara wonten utawi potong rambut ras wangsul saking saya kefilman lalu wonten kare lare-lare Gus itu acara itu belum wonten ini di jawaban tapi kaget beripun di arafah bumi ini masuk pun tarweh di zuhur asar maghrib bisa dadosaken setunggal niki napa nggih perilaku ingkang boten perlu contoh nggih keranten kados kawula menika salah patih nggih Islam Muslim ananging dereng saged dados muslim ingkang leres, dereng saged mencapai dados seorang mukmin yang baik. Pramila kawula kalih wulan menika munyer wonten ing Indonesia menika kesimpulan ngajak sedaya umat menungso wangsul dateng pangeran sang pencipta alam semesta ini melalui para wali-walinya keliling kawula teng Indonesia ini dengan Riful Khofilin itu ingkang kula dipimpin kalih anak kawula sebab ngeten lho nggih kados nen kula kita dengan apa nggih kemampuan yang terbatas, ilmu nggih terbatas, segalanya serba pas-pasan. Lajeng kita piyambak saben dinten dihadang oleh kesibukan masing-masing wonten griya, ini keluarga dan lain sebagainya. Nah, sedangkan kita itu kodrate sebagai menungso bijang akhiripun wangsul datang pangeran. Pertanyaannya, bekal apa, andalan apa yang telah akan dipun persembahkan datang Allah. Pramila kesimpulanipun derek Gusmi. Nah, sebab wonten pertanyaan, kenapa harus Gusmi, Gus? Jadi pertanyaan yang luar biasa, Mbah. Kenapa harus Gusmi? Karena Gusmi itu estu kekasih pangeran, estu wali ni pangeran. Lah, Gusmi kejawi wali wah ugi kagungan amaliyah. Lah mami semisal Gus Dur nggih, tokoh legendaris di Indonesia ini. Mungkin secara nasional boten nenten tokoh yang saged menandhi kehebatane Gus Dur boten nenten. Leres ta? Boten nenten. Lah Gus Dur sehebat-hebat Gus Dur mboten ninggalaken amaliyah napa-napa.
Dalam artian bentuk wirid kados iki lho, Gus Dur mboten kagungan. Iki lho nggih. Pramila Gus Dur itu hormat lahir batin datang Gusmi karena Gus Dur kan tahu walinya Gusmi. Lah nyuwun sewu banyak beda derek sinten malih. So, misal makaten wong jauh Gus kawula nggih sampun dados kiai kula penderek salah sekalipun ulama semisal makaten sae monggo karena hidup memang betah guru. Bimbingan kita supados ngertos agama ini khusus pundi ingkang dipun larang Allah itu khusus pundi ingkang dipun perintahkan kados pundi. Ananging itu belum cukup karena tidak semua manusia itu punya fasilitas dari Allah saged nulungi menungso teng akhirat. Panjenengan niki itu. Pramila kan nyuwun sewu ngantos kadatan kula haturaken. Kalau niku ngiyakini saged biyen ing dinten kiamat wonten akhirat niku kathah sanget menungso sing bahasane ngoten kecilik, bahasa Jawinipun nggih. Kecilik keranten kadung jagane guru sing diyakini saged nulungi teng akhirat. Ternyata apa yang terjadi? Kok badhe nulungi santri nih ngerasa nih dirinya sendiri ini pun kewalahan. Panjenengan nggih pramila nyuwun sewu dasar kalian ku jelas mulai dari Gus Dur tokoh di akhir zaman, Mbah Yai Bashir Mundir Kota Kediri, Yai Hamid Pasuruan, Mbah Yai Dalhar Magelang, Mbah Abdul Fatah Tulungagung. Ingkang kula sebut para waliullah. Lho niku lho. Masya Allah. Pramila kalau wau dalu wonten Diporo, sang tuan rumah Bikul Hofilin. Kiai ini daerah menika niku anut dateng kawula. Gus Gusmi niku saged diwastani dibanding para wali-wali. Pilih saking Mbah Put Sidoarjo, Mbah Soleh Tanggul Jember, lajeng Habib Soleh, maksudnya Habib Soleh Tanggul Jember, Mbah Fatah Tulungagung, Mbah Dahlan itu kan soal usia kan jauh. Ketua Gusmi ini paling muda. Kami kata Mbah Yai Muda Mundir nggih. Niku usianipun Gusmi dua kalinya Mbah Mundir usianipun dua kali Mbah Gusmi. Mbah Gusmi ini usia 20 tahun, Mbah Mundir 40 tahun. Semisal Gusmi usia 10 tahun, Mbah Put Sidoarjo usianya pun 40 tahun. Tetapi, niki pertanyaan Kiai Jeporo niki. Kenapa para wali-wali sepuh niku dia menghormati Gusmi? Jawaban kalau karena mereka tahu ketinggian kewalian pun Gusmi. Pramila dumateng panjenengan nggih ngeten iki, ya Allah derek Bikul Hofilin saben malam Jumat Kliwon sowan dateng makom niki pun toh Masya Allah panjenengan yakini berkahi datang kehidupan kita teng donya niki sak keluarga sedaya dipun paringi padang sae bejo lan mugi-mugi niki puncak sing paling penting piyambak. Mugi-mugi Gusmi akan menjadi penolong kita di akhirat nanti. Nyuwun sewu. Semisal makaten nggih. Ya Allah. Mami kados kula panjenengan ngeten niki nggih. Apalagi kita yang sudah di atas 40 tahun. Ya Allah. Pikiran kata ingkang dipun dalih kata. Mami kados Bapak Zainal Arifin sak rumah niki. Kita pun ngaji lulus SD, jadi mondok. Iki kan termasuk awal PR pun Pak Arifin itu. Nyiapne anake, putrane, wis punya masa depan yang baik. Enten malih dus pundi supados putrane terwujud solid dan solid. Iki kan tidak mudah. Kalau kan mau salwangsul matur. Orang tua itu tidak punya kemampuan mujudaken anak supados solih solihah itu orang tua betul mampu.
cerdas boten mampu. Kemampuan kita sebagai orang tua kan namung nyekolah ini mondok kemawon. Soal dados solih utawi boten sing saged namung pangeran kemawon. Ngoten lho. Pramila kula selalu matur nggih. Kita niki semisal ngeten niki nggih. Panjenengan dipil hofilin dateng makome Gusmi niku di tengah-tengah panjenengan tafakur dateng Allah. Iki manah panjenengan nangis dateng Allah, ya Rabbi. Anak-anak kula panjenengan wujudaken solih solihah. Niki penting sangat. Lah, mugi-mugi acara ing dalu menika berkahi kagem masyarakat desa mriki sedaya mugi-mugi dipun paringi wilujeng. Mugi-mugi sedaya dipun paringi bejo donya lan akhiratipun. Nyuwun sewu. Kalau menawi pinanggih ibunipun Bapak Haji Mujab napa ingkang kula remen. Beliau niki tidak pernah terlontar selain kalimat Gus panjenengan dongaaken kula bikin Fatimah. Lho niki tingkat tinggi. Tidak semua orang berani seperti itu. Paham jenengan nggih? Karena kadang-kadang kalimat husnul khotimah itu identik dan mati. Padahal betul ngoten niku. Pramila mugi-mugi estu masyarakat desa mriki senasa boten sedaya nggih sebagian mawon ingkang kalih pangeran dipun paringi hidayah kados panjenengan niki terutami sang tumarumah niki estu mugi-mugi donga-donganipun mustajabah. Napa ingkang dipun suwun dhateng Allah mugi-mugi tercapai sedaya mugi-mugi dipun paring keberhasilan donya lan akhirat. Nyuwun sewu, semisal makaten. Menika wonten pertanyaan. Nyuwun sewu Gus. Kalau memang jalan terbaik menuju Tuhan itu adalah mendekati para walinya, dan Gusmi seorang wali yang tingkat tinggi, dan dikul hafil sebagai sarana mendaftarkan diri sebagai santrinya Gusmi. Semisal, kenapa masyarakat Desa Jabang niki tidak semua tertarik derek? Ini saya ulo nggih, iki fair-fairan kemawon. Kula wangsuli malih. Kalau memang cara terbaik mendekatkan diri pada Allah lewat walinya khususnya Gusmi dan dikul hafil sebagai sarana sebagai santrinya Gusmi, kenapa masyarakat Desa Jabang ini yang mayoritas Muslim boten sedaya tertarik ngeten-ngeten iki? Jawaban kawula perkawis mahabbah cinta datang kekasih pangeran termasuk remen datang dikul hafilin tidak lepas dari hidayah dari Allah. Nah niki lho, tidak lepas hidayah dari Allah. Panjen kagungan dulur, kagungan konco, kagungan katakanlah tonggo. Betul. Dasari mana ini tuh dari kebikak oleh pangeran dia tetap boten saged. Lho niku estu pramila berbahagialah panjenengan yang oleh Allah diparingi enteng manahipun paring kebikak niyakini Gusmi adalah wali min auliyaillah dengan dikul hafil niki yang yakini aku sak keluarga bakal selamat donya lan akhiratku. Ingkang terakhir nggih kadoso kita sebagai tiyang sepah mendambakan anak-anaknya itu ya solihah. Bapak Zainal Arifin ingkang kagungan putra kalih kakung putri niki berkah saking dikul hafilin mugi-mugi sedaya dados putra ingkang binggahaken tiyang sepahe teng donya niki ngantos dumugi akhirat. Pan mugi-mugi termasuk anak-anak kita piyambak iki wong salwang kalau keturaken ya Allah. Nyuwun sewu. Saniki hal ingkang sepele ke. Sakniki pados tiyang pados lari ingkang menguasai bahasa Jawi krama inggil halus. Lho niki lho pun semakin punah.
Tuh, leres betul. Keranten anak-anak yang lahir di atas tahun 2000 oleh orang tuanya terdidik ngagem bahasa Indonesia. Oh, ini memprihatinkan sangat. Wes tuh kata sangat sak niki. Janten bantu pun aja. Nyuwun sewu panjenengan daleme pundi? Lula lelok kok boten sak. Jawab. Nyuwun sewu panjenengan asmanipun sinten? Sampun dar napa dereng? Sampun kagungan garwa napa dereng? Rata-rata kami bingung. Padahal lho kita tinggal di Pulau Jawa. Lan malih nyuwun sewu lho nggih. Apapun yang terjadi, bahasa Jawi krama inggil halus. Itu kan bahasa kesantunan, bahasa kesopanan, terutama datang yang lebih tua. Kami lo kan antos kaulah haturaken nalika acara wonten Dawung Mojo. Kula kan anak-anak kawula nggih, niki anak kula niki Ferry Husnul Al-Hajj niki. Kula wiwit putra kadheku alit, kula anjenipun ngendikan, kula berbahasa Jawi krama halus. Saya sebagai orang tuanya, karena memang saya tanamkan dus pundi anak niku pinter bahasa Jawa krama halus. Lek nyangkut perkawis bahasa Indonesia tanpa dipelajari, mereka pasti bisa ketika mereka sekolah SD utawi SMP. Ngoten lho nggih. Meniki tanggung jawab kita sebagai orang tua, bukan guru. Terus pindah malih milih sakniki putra-putra panjenengan didik pinter bahasa krama inggil halus. Sampun ngantos misal kita nangkep anak aman untuk sekolah napa mboten. Aku mengkerumangan lho Pak. Pun ngantos ngoten niku. Sebab nyuwun sewu 10 tahun, 20 tahun kemudian dunia ini akan semakin maju. Mungkin kita tidak pernah terpikir bagaimana kalau sudah menjadi penghuni kubur. Peluang tuli malih. Bagaimana kita sebagai orang tua sudah menjadi penghuni kubur dan anak-anak kita hidup di zaman yang sudah modern dan maju nanti. 20 tahun kemudian kita belum tentu masih ada di dunia ini. Dan kita ninggalakan aset, ninggalakan amanat namanya anak. Gesang tentunya pun zaman sing modern iki. Pramila mugi-mugi dikul khofirih pun paring langgeng ila yaumil kiamah. Anak putu kita sedaya nggih seneng kados tiyang sepai remen ziarah makam Gusmi, remen langgengaken dikul khofirih niki ila yaumil kiamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi minar rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamim Jazul Kusmi wa zawjatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Ya Allah, tiyang sepah kita sedaya ingkang sampun kapundhut sampun seda rahimahumullah. Al-Fatihah. Khususon Mbah Marhaban wa khususon Mbah Ukir rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alni wa auladi ij'alna wa auladana min ahli wa ahlil khair wa la taj'ali wa iyyakum min ahli jahli wa ahli dhair. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami khususon putra putih Bapak Zainal Arifin. Ya Allah, ya Allah, dadoso waladun sholihun fi akhiri zaman, sukses fit dunia, sukses fil akhirah. Ya Allah,
Inni astaudiuka nafsi anfusahum auladana wa auladahum duriyatina wa duriyatahum ya Allah. Nyuwun datang panjenengan anak cucu kami hasanah fid dunya hasanah fil akhirah ya sahibal asmail husna. Nyuwun datang panjenengan ya Allah, kami sekeluarga nasib ingkang sae ya Allah, bahagia fid dunya bahagia fil akhirah, bejo fid dunya bejo fil akhirah, wa salimni wa yahum min dhaifid dunya wa dhaifi yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah.